dongane engko kesorean ayo budal bareng-bareng. Kaya ngono. Ayo bojo ya Le. Mantekan dia aku lari. Asalayo.
Aja ansah awe gelo. Aja di. Pokoknya aja tambah melak ini lho. Ondol, ondol kan lho. Tak ondol, tak ondol. Ondol. Aduh. Saya kurang ajar ya, Di. Aku niku. Apa? Aku nek diomong tak urut ya. Ayo ngono kok, Pak. Nanti ketatap sikil. Ndak ini yo. Piye to, Di? Aku ijeti. Piye? Ijeti. Pijeti. Mbak Ayu kok kon mijeti. Rumah samu, ndrohmu apa piye lho ya? Ya coba tadi aja kaya ngono terus godi. Malah gilane lho ya. Kae diamuk karo ibu. Ora yo lah menan. Yo lah menan. Lho, kae lho. Diamuk ibu. Ada ayene yo. Kuat iki. Aku loni. Lon. Piye? Awe anak. Lha wong rupamu kaya ngono Lho. godi. Lupa ketulunan aja. Waduh mengko yen Kalau sing lanang elek sing wedok elek nek dadine kaya buta. Lho. Lho ya. Njur aku terus wedi ngono apa pinyawang kowe Ya tak olene yo. Tak lho, Di. Ayo kalon. Aja. Ayo rak. Ayo aku adu muncul yo. Apa lho ya? Udulon. Piye? Udulon. Alon-alon. Lembah. Lon piye to? Kelon. Itu kelon. Kene. Ayo. Karo bocah wadon kene. Lha sapa ya? Ambil we. We nemu bola. Lho, Di. Nemu bola. Ucul iki lho, ucul. Ucul kabeh lho. We nemu bola. Aja ya dia aja baca jadi bayu ceplok iki. We nemu bola. We nemu bola. We nemu bola. Lho. Bola ojo ade. Tahu ya. Tak sawang saka kaduan payung lojong limis, ringetmu dileweran ambekanmu perenggosan. Apa ono kewan galak arep mangsa karo kowe? Boten kok, Den. Lah kok nganti kowe kepayu sak tenane ono, Bos. Satenane kula niku boten doya kaya dening kewan sing galak niku boten. Malah kapara kula niku doya kaya sedulure kula piyambak. Aku pek bojo kalih kula, nanging kula ora seneng. Den, kula nyuwun tulung kalih panjenengan. Satenane sapa sing dadi aranmu? Disampaikan kula pripun cemplung Warsia. Cemplung Warsia. Anak ibu Warsia. Sapa dusun ngambung. Lajeng panjenengan sinten? Raden Subroto saka Kabupaten Trenggalek. Panjenengan Raden Subroto. Romo ngambung nggih. Ora dadi kowe pangapos. Manut pratelane yen topo iki doyak-oyak karo sedulurmu Jimpro. Mas Den.
ning kono arep seneng karo kowe. Nggih. Kok tampil malah dheweke ndodol arep rawoso karo kowe. Leres, Den. Yen pancen bener sekahanane sing kaya ngono aku iso karo kowe. Aku bakal tetulung karo kowe. Aduh, matur nuwun. Sing ngoyak-ngoyak wis dulurku, Den. Di aja, di. Sabar. Apa bener kowe sing aran Jim Bendo? Kula lu. Sing arep seneng karo Cempluk Warsia. Yo aku. Cempluk, Piye to? kowe iki piye to? Nggih, pun. Wong lanang sing aran Jim Bendo kae rupane bagus. Wis, aku nang. Gagah bideksa. Umpama kowe golek ning jagat sing tunggale kaya Jim Bendo ora ana wong siji iki tak kandhani. Aku iki Agus nang. Bagus. Weh ora mau. Aku Agus. Oh, bagusé kaya ngene. Den panjenengan. Nanging bagusé mapane ora ning kene. Anu iki Ning Bondi lho. nyek. Bagusnya sak kebun binatang. Tak kok hewan apa piye? Kowe iki coba. Aku Raden Subroto. Saka Kabupaten Trenggalek. Putra halek. Heeh. Kowe panempo. Pancen aku ora duwe sambungan apa-apa karo Cempluk Warsia. Ora yo. Manut pratelane Cempluk yen to Jim Bendo ya kowe arep seneng karo Cempluk Warsia. Iya to aku meneng. Ajakna. Kowe iki bangsane Kajiman, Cempluk Warsia kae bangsane manungsa. Menawa sanding kuwi ora patut, ora pantes. Alah, ojo coba. Iki tenang. Menawa kowe iki kepengin omah-omah golek bocah wadon sing sak padha padamu aja bangsane manungsa. Lah kula teneng liyan aku teneng nyumpo. Nanging nyatane Cempluk kae ora ndene tresna karo kowe. Aku pokoke kudune nyumpo, nek ora nyumpo aku mau abdi. Ngono. Yo, kenapa bacot arep seneng Cempluk Warsia? Nanging niki ana papalange. Apa dengan dengan aku? Raden Subroto sudah di kepala. Walah, kowe enteng aku. Tak ajabna lah. Aja ndangin to. Ngono. Yo, Yen kaya ngono aja ngikutke karo Raden Subroto. Lah, kono apa-apane karo. lu cai kepiye? Lu apa lah ayu. Lah kok tahu ya weh. Nganti beduk durung rampung kon lumacu. Bar panen iki walian. Watulise ra. Ya kok ono suarane. Kayak gini. Isih ana suarane. Sakene sakene. Malah kelar. Wes. Meh rampung. Kebangetan bojoku. Nganti amene kaya urung ngirim banyu apa-apa. Kok malah babar pisan ora ana kirim. Ora mesakno karo wong lanang kok piye? Leren, sampean iki kok gremeng ae iki. Sing digremengi sapa? Sing tak gremengi ya kowe. Ya kok bisa gremengi aku?
Lah kowe iki bangetan. Iki tabok piro jajal? Iya, panen iki wis sore kok, Pak Nis. Sore. Wedhok ini kok. Pak Nis, aku ngerti ya sampean iki wis susul tak kirim, Bu. Ya kene lho Pak Nis. Ngirim mau telat. Wong ngaten gawe durung rampung kok sampean iki. Iki jane mbok iseni apa ora? Tak iseni lho wong sampean iku lho. Banyu iseni kok sithik. Aku iki yo ngelak. Din, Pak Nis. Pak Nis. Elon-elon ae. lelene arep mencolot. Lho lele wis digoreng kok iso mencolot iki lho Pak Nis. Jane kowe iki lho. Lek kene duit iki kok tuku apa? Lawak lele. Lawak lele iki wis enak ya Pak Nis. Sawah pirang-pirang kok lawak lele. Nek sampean januke apa? Chicken. Ayo, ono ae wis dadi pangan. Pangan Pak Nis. Sampean iki yen muluk kuwi ya sithik-sithik ae nek keselak. Rendang gaul. Mangan ngene yo kaya ndang parah. Lele. Lele mencolot. Ya, sing ngirim kok kowe. Anakku ning ndi? Lawan ngoko ning pasar ya ngene durung bali. Heh, tenan. Nek karo brewuk ya ora apa-apa. Yo kuwatir aku. Tonto. Badak melekare. Matane kok tumpahi. Untung ae kendene tak singkirno. Apa? Ciloko iki ciloko kowe ngadeg Pak De, kok menetek iki. Ono apa? Ngomong ya ngomong. Lah kok langsung munjuk bareng iki. Muncrat Pak De. Ndak ngomong. Anak wedok Pak De, Pak De. Cempluk. Anak wedok tinggalan digodho wong lanang Pak De. Anakku cempluk digodho wong lanang. Diapake? Diwewet-wewet dicopot-copot kene Pak De. Tenan Pak De. Diapane cocot apane? Diwewet-wewet bokonge. Terus Diwewet-wewet pitine. Terus? Loh, tak kandhani nek anakan wedok iki anakan iku ora percaya. Malah sing lanang nantang-nantang. Iki bocah mlayu digundang Pak De. bocah lanang mau malah nantang aku. Iya. Mbok kandhane apa ora? Wis tak kandhani. Lho piye wae? Aku ora wedi ngono terus nantang-nantang. Nantang-nantang piye? Nantang lho piye, Bu? Dewo. Kon rene nek wani, aku ora wedi muni ngono. Tenan. Wis minggir. Iya. Bocah lanang mau sembrono. Iki kok bocah? Bocah. Hei, gua kamu nak suap gua. Hei,
Niki kowe. Ya kaya apa? Piye Pak De? Piye? Malah gandeng-gandeng iki. Gandeng sapa? Kowe iki. Wacone bisa. Anjir wis pengkah. Ora sampe ngono. Ten. Kowe kok wani. Godho karo anakku. Wis wani demeh anakku. Mbok remet. Bocah lanang biatoke ngacuane. Jenengmu iki sapa? Omahmu ndi? Kowe iki anake sapa? Parang kula Kula Raden Subrata saking Kadipaten Trenggalek, putrane Rama Dipati Dedya Ngalin. Putrane Dedya Ngalin. Nyuwun pangapunten. Kula niki boten ngertos. Lah sampean yo ngono kok, De. Lah ben ono maktung ngono. Sampai ini kebangetan kok Pak nih. Lah ngono kuwi takoni dhisik. Lah niki sampai kok wirangan. Wong jenenge wong mangkel yo ora idun. Sing koyo Nyuwun kula iki. pangapunten Den Mas Broto. Lah sampeyan niku sinten? Dadi kowe iki ora ngerti. Reng. Aku iki wis kondang. Kon iki Warok Suromenggala. Bapake Demok Tiyang sepuhipun Cemplok. nggih. Ten nggih, Pak. Mboten ateges kula menika kurang ajar menika mboten. Lan kula niku mboten ganggu kalih Cemplok warsian niku mboten. Wong lanang iki ganggu kalih Cemplok niku jen gentol. Dados ingkang ganggu Cemplok niki Jim Gentong. Nggih, kula tetulung kalih Cemplok warsiah. Kula ngantos tanding kalih Jim Gentol nanging kula kalah niku wau. Den Mas Broto. Yen sampeyan iki tanding karo Jim Gentong, ora bakal kuwowo. Niku pranaan Jim. Ngeten nggih mawon. Napa tasih bujung piyambake? Niku tasih bujung kalih Jangan kula. semingkir. Bro. Ulanan yo tulanan. Boleh dah. Apa je? Tapi ulangan je. Tulanan tenan. Budak-budakan. Budak-budakan. Halo. Yo, yumbo halo. Jemplok. Jane karepmu ki piye? Budak-budakan tok je. Lho kok Yo je yo nang jamok ya. ora? Aku nang anakmu je. Nang anak yumbo. Matamu ora picek apa piye? Oh ya amuk. Heh, Oh ya amuk. kowe iki ora bentol. Oh lo. Cemplok kae iki sapa? Ayo ngono, bakmu. Oh malah apa je? Apa piye? Ayo, ulur. Ana hubungan. Oh no, ora keliyo. Oh. Bondo ora keliyo nek rapi karo dulur. Dadi bang dipek wong kalau tak Yo nih, Tom. Iya deh. Rene kabeh mau rak sing lakone rak tembok. Dudu aku. Saiki tak tembungi. Bunga deh. Yo, dirungono. Ini, Bro. Iya, Pak. Kowe disenengi karo Jim Gentong. Kowe piye? Aku mau, Pak.
Kowe mah. Aku mau lah si Adi jengking wae rupane kaya ngono lho, Pak. Kok Aku ora seneng ya, Pak. hei. Kowe wis keprungu dhewe. Yen anakku Cempuk iki ora gelem karo kowe. Sakene aku adik. Sake piye? Kamu nek ora nyumpa ora biyo, ora anggol nek kunat. Nek kowe ora entuk cempluk, Aku mau abi. ora rapi. Tenan. Tenan. No. Ning ana pitukane. Apa, Dik? Yen kowe bisa nampani kala kowe. Aku arep cabut kuwi. Yo. Arep cabut. Maju aku. Yen masih broto. Parane kados pundi panjenengan menika kok saged pinanggih kalih anak kula. Ing sekawit niku jemput kono ya kalih jemput kepanggih kula wonten tengahing mati. Kula mesaken kalih jemput Warsiah lajeng kula tulung kalih jemput Warsiah. Angin ngeten nggih Pak. Sepisan kula pinanggih kalih jemput Warsiah kula mboten saged selamat ati kula. Kula gadhahi raos tresna kalih jemput Warsiah. Panjenengan tresna kalih anak kula Cempluk. Nggih. Cempluk. Eh, Pak. Kowe iki ditresnani Den Mase Broto. Piye? Mbok tampa apa ora? Boten, Pak. Iki piye lho disini? Disini bocah ngene. Coba lo sawang. Anaya Adipati. Lah iya. Gagah. Yo bagus. Kok boten Menawi boten. jemput boten purun boten napa. Makin piye to, Den? Tegese mboten iku mboten usah ditarik kula purun. Wis gelem kula purun kok Den kalih jenengan kok jembule. Oh, cawe dol iki nek wayahe ngedu. Iya ngono kuwi ditungtungno. Ngeten iki mawon, Den Mas. Ngrembug perkawis niki ampun wonten sing katengahing margi. Monggo wonten rompok kula kemawon. Ayo yo.